Judul Eling Marang Gusti. Tokoh Semar. Di para sedulur, urip kuwi mung sedhela. Aja nganti awake dhewe lali marang Gusti Allah. Senajan kowe duwe bondo, pangkat utawa kekuatan, kuwi kabeh mung titipan. Sing penting kuwi ati, kudu tetep apik, tulus lan gelem nulung wong liya. Aja lali donga lan tansah eling marang Gusti. Yen awake dhewe kuwi sabar lan tansah tumindak becik, mesti urip bakal tentrem lan kebak berkah. Mula saka kuwi ayo padha dadi wong sing becik lan tansah eling marang Gusti ing saben wektu.